Ngadeg kalian. Tuh nakone ngadeg kalian. Gluntung aja, gluntung. Epa-epa kene ya udah aku. Ya. Ya, Nah, dong sing apik. Ojo ngono ta. Ini lho kayak aku iki. Mas. Mati prene aja. Repla teman-teman. Itu teman Jos. Dirasa sekolah ta boten. Ceng banget tau ngalih lemu gino-gino sekolah. Sing tegas sekolah ta boten? Sekolah. Kok iku ya carane temenan. Sekolah kelas gede. Lali aku. Oh, sekolah kelas piro kok malah mikir. Kelas pinten? Oh, kelas 2 suami sunat kan do. Oh, ora kaya kowe aja. Wah, pilihan yang sangat tepat sekolah ning MI. Ngaji apa ora? Ngaji piro Dik? Oh, sekolah kelas 2 MI, ngajine jilid 3 Kang Dawa. Ora kaya kowe aja. Aku jilid 3 metu Kang Dawa. Ha iya. Kerjane ra iso maca. Blas ra iso. Aji besok gede cita-citane pengen jadi apa sih? Wah, jadi polisi Kang Dawa. Ya, suatu harapan yang kau inginkan. Semoga Allah Ta'ala ngijabahi apa sing dados karepane adik rasa. Mugi Allah Ta'ala ngijabahi lan kula pesen ya adik. Setia karo wong kekalih syukur-syukur aku mesti karo Allah. Muga apa sing mak karepno panganno mugi Allah Ta'ala ngijabahi Dik. Meneh karo ibuke, setia karo ibumu, bapakmu nggih. Yuk para buta iki adik rasa sama siap. Cita-citane pengen jadi polisi Kang Dawa. Yo apik aja. Yo jajal awake lemuk-lemuk ngene. Yo para buta lan kagem Bapak Ibu Kang Mas Bayu sama adik kula adik rasa ditumbaken buruk naga ampun kesupen ngawer kali sing niku nggih yo sing sunat yo barang disawer hidup-hidup ijole ulemane ngono. Wale kok ora ngomong. Kula niku cepapluk. Ayo. Aku mikir masuk ini gede niku sing iku apa kuat. Yo por. Nggih, sugeng dalugi kagem Mbak Suci Amelia ingkang saking Karanggundang sugeng mirsani. Yo para buta jadi rasa sangkut siap.
Ayo minimus dulu. Ayo Bapak Ion, ayo tolong Ibu Yuni Dian Lestari. Ekan sampun berbahagia jalur saya. Ayo acara saya. Ya Rek, tambahin satu lagu Rek. Oke, tambahin setengah lagu.
Oke, terima kasih Mbak Adelia. Mas turun nanti rasa. Oke, kalau mau sakot dia menikah diparingi adik kalau adik rasa sampai ditepatkan kurang apa. Kareng Oke bos. dimaklumi ya reng player pocokan. Oke, boten Oh apa-apa. wae aja ya semono dhuwure sing nyanyi sing bedide. Wah, sejak Gunung Tumpeng kayak Mbak Adelia. Nah, iya. Terus kulino pegang Gunung Tumpeng.